Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi ta'ala al-Fatihah. Ila radil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila radil qulub syamil ma'dham min mithal azam sultan al-amri syaibu lisan al-yashabi. Ila radil musyidir amraqi rahna ma'ala. Ahmad fi bin abi nashim. Khususan al-qulub syaibu dan ma'alik bin yasmini. Ila radil masyikhina wa masyikhina. مستجدنا معنا وأيدينا خصوصا الشيخ بردمة الحسنية وإلى غيره صحبية الكتاب جميل لنا الشيخ اسمه مصطفى وصولي موفرين والفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومتعنا بأسراره وأعطى علينا ببركته في الدارين آمين. Kaping 12 dina kiamat bakal wujud tegese bumi bakal ajur serana ana wong lanang loro kang adol dinuku lagi gelar sandangan arep dituku. Ya muli ora sida tuku lan sandane durung den lembet. Terus nomor 13 dina kiamat bakal wujud tegese bumi bakal ajur ing wektu wong lanang mulih nggawa susu untane yang ora bisa mangan susune. Apa dina kiamat bakal wujud tegese bumi bakal ajur ing wektu wong nglimpa telagane mesti blombange ing ora bisa nyirami tanduran. Nomor 15 dina kiamat bakal ajur tegese bumi bakal ajur ing wektu wong muluk panganane ora bisa mangan panganane. Lan dikersake iki tekane kiamat iku ngaget. Dene sing disebut iki mulai nomor 1 sampai 15 iki iku adalah tanda-tanda kiamat. Zainab binti Jahshin radhiyallahu anha qalat istayqadha wa musliman Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Nabi sallallahu muhmarran ale ayam muhmarran hale abang apa wajah Nabi bahwa hale Nabi iku yang guru dawuh sinten Nabi dawuh la ilaha illallah ailun utai cilaka iku lil arabi kedue wong Arab insyarren kono kealanan odik taroba temen wis parek apa syar futihat dan bedah ayam dalam dina iki minerad miyajuja sangkeng minerad miyajuja apa betanane Yajuj wa Majuj misladi ais watane iki wa anggota lan bundeli Sinten Sufyan disina ing wilangan 90 amiatan 100 ilaten aturake anahliku ada rusak sama kita Vina haiku temendam kita aswali menadai pira-pira salah kalau ada usia Nabi nami ya idza kathara dan malakana akeh abal khabatu lakon Allah dan riwayatnya saking Ejeneng Imam Bukhari saking Zainab bin Jahas panjenengan dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam iku wungu saking sarene serana ketinggal abang wedane wedane lan panjenengan ngendikan la ilaha illallah sila kaum bakal ana kedadian Allah kang wis barep
iki dina Tutanan Ya'juj Ma'juj kang den bangun dening raja Dzulqarnain wis bedah. Wis arek golongane kaya kang iki. Nabi ngolongake dijine Abu Sufyan kang dadi rawine iki hadis bundeli hitungan 90 utawa hitungan 100 tegese gawe kolongan antara dijine penuduh lan jempol nuli ana wong kang nyuwun pirsa menapa kita sedaya badhe bisaan sedeng ing kalangan kita wonten tiyang-tiyang ingkang saleh Rasulullah sallallahu alaihi iya yen wis akeh lakonono iki hadis gandeng karo macune Ya'juj kang mengko ing nguri bakal ana keterangan ini di awak dhewe emane selama isa ning dunya iki umpang tanda-tanda kiamat orang ya bener wis ana sing ketok tapi orang kabeh ketok mate ijek dikai waktu dalam artian dunia ini ijek dikai kesempatan sadurunge ditutup wae Gusti Allah awak dhewe ya kudu gunakno sebaik-baik mungkin awak dhewe kudu menggunakan waktu dunia selama orang kiamat ya awak dhewe kudu menggunakan iki sebaik-baik mungkin sing ijek ke umur ya digunakno umur apik-apike sing ke sehat ya aja sampe kesehatane dienggo perkara-perkara sing gak manfaat sing intine kabeh perkara sing ning donya selagi orang dibatasi karo Allah selagi kiamat orang benar-benar terjadi maka apapun ibadah atau apapun perilaku baik amal-amal apa wae iku insyaallah ditambah karo Gusti Allah iki batese iku kiamat nek wis kiamat ya gak iso nglakoni amal-amal apik kabeh amal-amal apik iku nek wis kiamat ya gak iso gak ditambah karo Gusti Allah lan mumpung saiki jek diparing Gusti Allah maksudnya paring waktu ya dunyane orang berakhir lah kemana berarti ya Gusti Allah ijek maringi kesempatan ning panjenengan supaya golek sangu sakake kanggo ngadepi hari kiamat terus Ani Zubair Ibn Adi qala Ataina Anasan Ibn Malik Fashakawna ilaihi Ma yalqawna minal hajjaj Faqala isbiru fa innahu la ya'ti alaikum zaman Illa walladhi ba'dahu asyarru minhu hatta talqu rabbakum Sami'tu min nabiyyikum rawahul Bukhari wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.